Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan kajian tafsir surat Al-Fatah di akhir ayat 26. Mangke kita lanjutkan ayat 27 28. Niki halaman 80 tentang baris pertama ini wonten ayat 26 Gusti Allah dawuh wa alzamahum kalimat taqwa. Gusti Allah sampun netepaken kangge wong-wong mukmin lan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimat takwa ing kalimat takwa. Nopo maksudnya telah Allah tetapkan untuk baginda Rasul dan orang-orang mukmin, Allah tetapkan dengan kalimat takwa.
menurut jumhur ulama, mayoritas ulama ingkang dipun maksud kalimat takwa menika kalimat la ilaha illallah. Niku satu-satunya yang menjadi modal pokok Rasulullah lan wong mukmin ketika menghadapi kaum musyrikin wonten Hudaybiyah. Modale mung kalimat la ilaha illallah. Sami kali para pendiri bangsa, para pahlawan kita, terutama pahlawan-pahlawan bangsa Indonesia ingkang muslim niku nyekele kalimat niki. Nek wong wis duwe keyakinan tidak ada Tuhan kecuali Allah, maknane nopo? Kalimat ilaha coba diganti dengan Asmaul Husna. La ilaha illallah niku maknane la rahmana illallah. Tidak ada yang maha pengasih selain Allah. La ilaha illallah niku maknane la rahima illallah. La malika illallah. Tidak ada yang maha penyayang selain Allah. La ilaha illallah ginwe makna la malik. Tidak ada yang berkuasa illallah selain Allah. Dados selain Gusti Allah ya cilik. La kabira illallah. La mutakabbira illallah. La kudusa illallah. Tidak ada yang mampu menyelamatkan illallah kejaba. Niki makna la ilaha illallah dicekeli nemen dening Rasulullah lan para sahabat, termasuk dening para pahlawan-pahlawan kita. Sehingga sebanyak apapun musuh di mata para pejuang semuanya kecil, karena yang besar hanya ngaten maksudnya. Sehingga ketika pertempuran 10 November teng Surabaya ini luar biasa, Kiai Wahab Hasbullah untung dibantu Kiai Abbas Buntet cukup nyebar kacang hijau jadi tentara. We ulama guna kacang hijau ini jadi tentara. Lamun nyong jenengan nyebar kacang hijau jadi ini tahu ana sing dadi bahwa niku mangkate saking kalimat la ilaha illallah niki yang menjadi ruh perjuangan ngaten. Wadhahiru tawi secara bohire anal murada sak temene kang dikarepaken bi kalimatin takwa kelamat secara zahir sing dimaksud kalimat takwa niki nggih satu wujud keikhlasan orang-orang mukmin dan ketaatan mereka lillahi marang Allah wa rasulihi lan marang utusane Gusti. Ketaatan totalitas yang didasari keikhlasan niki ingkang dipun maksud kalimat takwa.
La ilaha illallah niku enten dua bagian kalimat sedulur. La ilaha lajeng sing nomor kali illallah. La ilaha niku simbol kenegatifan. Mulane kula nate khotbah ketika kita ngucap kalimat la ilaha niku sirahe ditarik pertama ke atas bagian kanan. La ngaten ila ke kiri. Ngaten niki enten makna teng kitab Kifayatun Abdiyah. Seolah kula jenengan niku sawet ngedalaken sifat-sifat negatif. La ilaha ngaten niku. Semua sifat takabur, kehasudan, keriaan niku lagi ditokna sing jerone ati. Mulane jenengan dangak. Nggih, dadi wong maca kalimat la ilaha illallah yang jebule ana ilmune. Ora mung ketik-ketik kaya bocah bayi sinang jam kae lho. Nggih. Nggih, ora modal ketik-ketik. Dados pas kalimat la niku ke kanan atas. Ila niki jenengan atine ngomongnya lagi ngetokna sifat cara bahasane aura negatif. Lah mangke pas illallah jenengan niku diantemna nang ati seolah lagi nglebokna sifat-sifat mahmudah. Kados niku carane maos tah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kanan atas nih, atas kanan, atas kiri, terus ke hati. Niki cara teng kitab Kifayatul Abdiyah niku literatur. Niki untuk para pemula, saene zikir kados ngaten. Nah, ketika wong wis kenal kalimat la ilaha illallah, maka tengriku ada semacam keikhlasan. Apapun yang kita lakukan semua bermuara marang Gusti, bermuara maring ketaatan kita marang Rasulullah sebagai satu-satunya pintu menuju Allah. Laisa lahul bab illa anta. Mulane ketika kula jenengan mau sholawat, siapapun kita, bu sholawat apa bae sing diwaca, bu sholawat rahmat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, bu sholawat fatih, bu sholawat nariyah, bu sholawat tibbil qulub, banyak sholawat ummi, ana sholawat munjiat, sing jenengan galbar sholat diwaca, sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat dan seterusnya. Niku saene ditutup dengan kalimat pripun? Saene wong bar maca sholawat. Jenengan nutup kalimat sholawat dengan ngaten. As-sholatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khud biyadi qallat hilati adrikni ya Rasulullah. Kowe penutup sholawat. Anta babullah laisa lahul babu illa anta. Napa artine? Wahai Rasul, semoga rahmat dan salam tercurah kepadamu. As-salatu wassalamu alaika ya sayyidi, wahai pemimpinku, ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Khud sering jenengan kula maos teng tahlilan nggih teng acara mawon. Raihlah khud biyadi tanganku. Khud biyadi, wahai Rasul, tolong kau raih tanganku. Qallat khilati, sebab kami sadar
sangatlah sedikit kapasitas kekuatan kami. Kula niki sinten? Ngaten bahasane wis. Pakai bahasa introspeksi muhasabah. Khud biyadi qallak hilak adrikni ya Rasulullah. Tolong kau jumpai kami, entas kami, bimbing kami, raihlah tangan kami dengan syafaatmu. Di situ kita mengucapkan hatinya seperti itu. Lajeng ditutup kalimat anta babullah. Kenapa saya berharap kepadamu wahai Rasul? Sebab engkau satu-satunya pintu Allah. Laisa lahul bab. Allah tidak punya pintu illa anta, kecuali engkau. Mulane kalimat Rasul niku mesti ngintil bar Gusti Allah disebut, bar Gusti Allah disebut. Teng syahadat ada. Teng adzan nggih bar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasul. Sebab beliau satu-satunya pintu. Nalika Mi'raj jeung Nabi niku nang dhuwure Jabal Qaf niku enten setunggal makhluk bahasa Depok niku gerem-gerem tetangisan. Niku enten kitab Burratun Nasihin. Lantas Rasulullah mandeg teng mriku. Taken teng malaikat Jibril niku sinten? Ngaten. Mandap mawon Rasul tuli ditakoni. Ternyata sing lagi gerem-gerem niku setunggal wujud malaikat sing lagi dilengserna dari Gusti Allah. Padahal malaikat wau niku ketuane malaikat Hamalatul Ars. Cara bahasa wong menungsa niku ketua genge malaikat. Kenapa lantas dijatuhkan terpuruk nang ngisore Jabal Qaf pun rubah bentuknya? Sebab ketika Nabi Mi'raj, semua penduduk langit sami mahalul qiyam. Mulane sejarah jenengan ketika maos berjanji rampung April terakhir kan ana ngada sallu ala Muhammad ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowe malaikat siji kowe jago bae ning singgasanane ora menyat. Lantas diganjar dari Gusti Allah 4000 tahun dheweke tersungkur nang Jabal Qaf. Kowe kelase malah malaikat bang kanang kene makhluk qiyam udut wae. Nggih niki satu wujud penghormatan ngaten sedulur. Pun dados jarene ulama jumhur mayoritas ulama kalimat la ilaha illallah niki menunjukkan keikhlasan umat Islam wong-wong mukmin sekaligus ketaatan mereka lillahi wa rasuli wa adamu syakin lan ora anane kelunturan as-sataati ing dalem kekuatane ketaatan. Wong-wong mukmin kang derek teng Hudaybiyah niki leres-leres pasukan kang militan cara bahasa niki. Tidak luntur sedikit pun ketaatane maring Gusti Allah lan maring Kanjeng Nabi. Indama kutibat nalikane den tulis apa bunudus sulhi piro-piro bendera-bendera perdamaian. Para sederek kelingan nggih bismillahirrahmanirrahim kanthi bismillah wal uzza. Mereka tetap pada pendirian la ilaha yang atine. Walaupun bismillah tergantikan sesuai permintaan kaum musyrik Mekah, tetap dalam hati mereka sudah ditetapkan dengan kalimat takwa la ilaha Muhammadur Rasulullah diganti nopo Muhammadun ibni Abdullah.
Muhammadun ibnu Abdillah, Muhammad putra Abdullah. Padahal mau neng Muhammadur Rasul. Pun mereka tidak luntur sedikit pun ketaatan mereka kepada baginda Nabi. Cara moni wong nang kene ngoten. Di pemimpinnya nyong cukup dilecehna kayak kue ya. Berarti pemimpinnya nyong ora wibawa, ngaten loh. Tapi mereka dengan kemilitan kalimat takwa tetap sami'na wa ata'na maring Kanjeng jeung Nabi sudah pemimpin di surah apa. Sapira larangi gelar. Ngaten iki sedulur. Mulane para sederek kula panjenengan ya kudune tiru-tiru Kanjeng Nabi. Bukan kula jenengan oli undangan. Prengasane wis jika nang arepe ora delai. Ngaten niku. Ya ora apa-apa. Nggih. Wasem kuliah larang-larang ke SPD-nya ora ditulis. SAG-nya ora ditulis ya. Sarjana alam gaib. Nggih, nggih mboten perlu ngaten niku, kecuali sebuah keharusan dalam kedinasan harus mengikut sertakan monggo. Tapi di luar itu apa sih ngaten niku? Kita mestinya malah kadang isi napa nggih gelar-gelare kula jenengan sesuai dengan kapasitas. Ngaten niku. Niki secara zahir kados ngaten. Ketaatan, keikhlasan wong mukmin boten luntur ketika ditulise bendera-bendera perdamaian. Wa kanat lan ana bendera iku mujhifatan merobek tulisan-tulisan sing ana ning perjanjian Hudaybiyah secara zahir niku janjane merobek atine umat Islam. Long asmane Gusti Allah diganti. Predikat Rasulullah diganti. Janjane niku mujhifatan sangat menyayat, ngaten lho. Sangat menyakiti hati orang-orang Islam. Ngaten niku lho. Bi huquqil muslimina ing hak-hake umat Islam fit dhahiri ing dalem dhahire. Ngaten niku. Para sederek coba dikait niki perjanjian Hudaybiyah dengan munculnya Pancasila. Niki sarser kayaknya. Dulu sila pertama nopo onjen? Bertakwa kepada Allah kan? Ulama ngalahi kan? Orang apa? Wong Indonesia, orang Islam itu lantas tertulislah ketuhanan yang maha. Ngaten niku. Jadi wong Islam orang perlu patok bangker. Ya, secara zahir ia menyakitkan. Bahasanya Rasulullah tapi sangat-sangat menyakitkan. Lembaran-lembaran perjanjian Hudaybiyah niku jelas bahasa saniki ini melecehkan Gusti Allah yang melecehkan Rasulullah. Ngaten lho. Ananging Rasulullah gun ngalah dhisik, mulane dinain unsun kalau wingi. Gusti Allah menurunkan kedamaian nang atine Kanjeng. Mangke teng kalimat terakhir ada kalimat hikmah. Wa kanat mujhifatan bi huquqil muslimin. Janjane lembaran-lembaran perdamaian Hudaybiyah itu sangat-sangat merobek, menyakiti, menyayat hak-hak umat Islam saat itu. Fid dhahir secara zahir. Fasabbata mongko netepaken sapa Allah al mukminina ing wong-wong mukmin ala taati Rasulillah ing atase taat
secara totalitas marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah para sederek, senajan Rasulullah disepelekan, nama Gusti Allah disepelekan, tapi Allah sudah sabbatallahu al-mu'minina ala ta'ati Rasulillah. Untunge Gusti Allah wis matri, wis netepaken kalimat takwa ning atine wong-wong mukmin. Wa kana lan ana iku fi hadas sulhi, ing dalam perdamaian Hudaybiyah, apa kullul khairi, kabeh kebagusan lil muslimina kanggo umat Islam. Di balik itu perjanjian Hudaybiyah membawa kebaikan dan hikmah bagi umat Islam. Nyatane ora suwe meraih kemenangan, meraih ghanimah, semakin luasnya daerah-daerah kekuasaan Islam. Ngaten niku. Lantas setahun kemudian banyak pembesar-pembesar Quraisy ingkang mlebet Islam. Niki diantaranya dados bahasa singkate perjanjian Hudaybiyah niku ngajak umat Islam pahit di awal tapi manis di singkate kados ngaten. Wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Wa kanu lan ana sapa muslimun iku ahaqqa luwi berhak biha kelawan kalimat takwa, wa ahlaha lan kang dadi ahline kalimat takwa. Ai wa kanu tegese ana sapa wong-wong Islam kaum muslimun iku ahaqqa luwih berhak bihadil fadilati kelawan iki keutamaan min kufari Makkah ketimbang wong-wong kafir Mekah. Li anna Allah karena sak temene Allah iku ikhtaro wis milih sapa Allah hum ing mereka wong-wong muslimin li dinihi krana agamane wa suhbati nabiyhi lan sahabate nabine. Ngancani Kanjeng Nabi. Para rawuh teng akhir ayat ini Gusti Allah dawuh kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Pancen umat Islam itu orang-orang terpilih yang berhak atas kalimat takwa ketimbang wong-wong kafir Mekah sing atine wis kadung ketutup. Wa sawa'un 'alaihim a'andartahum am lam tundirhum fahum la yu'minun. Nah Yasin kan niku sawaun maknane nopo? Sami mawon. Samiun. Kamu ingatkan dan tidak kamu ingatkan, mereka tidak bakalan beriman. Karena wis ketutup atine. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam. Nah si apa pentingnya didakwai ngaten lho. Sini muncul pertanyaan kata sediko. Si apa pentingnya dijak kalau memang hati mereka sudah tertutup. Ngaten. Nah tentang tafsir Yasin alasannya disebutkan dakwai Rasul sebagai hujah. Engkau nggoneng akhirat, lamun wong-wong kafir kuwe disiksa, ana alesane. Nyatane biyen nang dunya wis pernah di. Nah niku lho. Untuk hujah, untuk alasan bahwa mereka berhak ingatase siksane Gusti Allah. Nah beda lamun wong-wong kafir ora pernah dielingeuna. Sami kali kula panjenengan anak keluargane sing ora salat, toli kula jenengan ora ngelingena, ya sing dosa sapa? Sing ora ngelingena.
Tapi wondene wis dioling-eling ping kopang kaping, kok mereka jalan di tempat, ya dudu salah kita kan. Ngaten Gus. Pon. Li anna Allah ikhtarahum bidini wa kana Allah bikulli syai'in alima. Akhir ayat ke-26 dipun tutup dengan kalimat wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa kana lan ana sapa Allah bikulli syai'in kelawan kabeh sesuatu iku aliman dat kang ngawruhi. Dialah Allah yang maha mengetahui akan segala sesuatu. Maksudnya apa? Ai aliman tegese Gusti Allah niku zat kang ngerti biman ing wong huwa kang utawi man iku ahlun dadi ahline lil fadli marang keutamaan fayakhussuhu mongko ngususaken sapa Allah bimazidin fayakhussu mongko ngususaken sapa Allah hu ing wong mau bimazidin kelawan tambah minal khairi kelawan kebagusan wat takrimi lan kemuliaan. Para rawuh, Allah tahu endi wong sing pantes dinaik keutamaan, endi wong kang pantes dinaik kehancuran. Allah tahu. Secara dohir tentang perjanjian Hudaybiyah, Rasulullah lan para sahabat ingat sangat-sangat terhina. Tapi Allah tahu siapa yang nanti akan diutamakan mendapatkan fadilah, siapa nanti yang akan dihancurkan. Wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Datang niki batu uji. Nggih, tenggang 1 tahun niki batu uji untuk orang mukmin. Pan percaya bahwa yen ku nang buri pan berakhir dengan sebuah kemenangan. Niki ujian. Summa akhbaro nuli paring kabar berita sapa Allah taala an ru'ya Rasulillah tentang mimpine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem sarene wahya utawi mimpi iku ru'ya wujud mimpi hakun kang bener li anna krana sak temene mimpine nabi iku juz'un merupakan satu bagian minal wahyi saking wahyu. Ayat berikutnya ayat ke-27 28 sampai terakhir Gusti Allah bakal menceritakan tentang kebenaran mimpinya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mimpi Kanjeng Nabi pasti bener. Kenapa pasti bener? Sebab mimpi Kanjeng Nabi merupakan bagian dari wahyu. Seje mimpi kula jenengan. Nggih. Nang mimpine nemu tumpukan duit lakopan mangkat jamaah musola jebule meter raine kunci nggih meten impine kula panjenengan nek impine Kanjeng Nabi bagian dari wah faqala nuli dawuh sapa Allah ayat 27 laqad sadaqallahu rasulahur ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminina mukhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min
duni dzalika fatahan qariba walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafaa billahi syahida. Ayat 27 28. Laqad shadaqa, langsung di tafsir iki niku terjemahan Indonesia dibantu pemahaman mawon. Laqad shadaqa yakti temen nyatakake sapa Allah Gusti Allah rasulahu ing utusane Allah ar-ru'ya ing mimpi bil haqqi kelawan bener. Allah menampakkan kepada Rasulullah dengan satu mimpi yang benar. Alam utawi huruf lam iku mau diatur nempati lil qasami marang sumpah. Poros derek ayat 27 diawali huruf lam. Laqad nggih niku cara bahasa Arab. Lam kalih qad niku namine harfut taukid, huruf penguat sungguh. Nggih. Mula teng mriki huruf lam teng awal niku mauqi'atun lil qasam, menempati posisi sumpah, seolah nang ayat niku Gusti Allah ngawali dengan kalimat wallahi. Ngaten lho. Demi Allah, sungguh Allah telah menampakkan mimpi kepada Rasulullah dengan satu mimpi yang benar. Niki berarti serius napa mboten? Serius niki. Waqad utawi huruf qad iku litahqiq kanggo muwataken tegese wallahi, demi Allah. Laqad ja'ala yakti, sungguh temen dadekaken sapa Allah ru'ya rasulihi ing mimpine rasule Allah iku shadiqatan bener, muhaqqaqatan tur nyata. Niki maknane sungguh Allah telah menjadikan mimpi Rasulullah merupakan satu wujud mimpi yang benar dan pasti terwujudnya, muhaqqaqatan. Lam yadkhulu, ora bisa mlebu ha ing mimpi sapa asyaiton, setan. Li anna krana sak temene mimpi mau iku ru'yan mimpi hakun kang bener. Pengimpine Kanjeng Nabi niku Rasulullah ora bisa dileboni setan. Benten kali ngimpine kula panjenengan wong umum. Napa malih kula panjenengan Imam Syafi'i mawon. Nggih, iblis rupane sapa sih? Sampai nganggep wis Kang Pi sampean cukup ibadahe, mulai esuk ora usah salat mani, kowe jare iblis. Anaten nggih. Ini kelas Imam Syafi'i, setan sih bisa ngaruh ngaten niku. Datang mimpin Rasulullah lam yadkhulha syaitan. Setan ora bisa derek mempengaruhi. Qalal mufassirun, dawuh sapa para ulama ahli tafsir. Ulama-ulama ahli tafsir maringi pendapat karena ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku konroa teman-teman ningali fi manami ing dalam sarene Nabi anna usa temene Rasulullah iku dakhala mlebu Makkah ing kota Mekah. Huwa utawi Rasulullah
wa ashabu lan sahabat Rasul, wa tafu mereka tawaf bil baiti ing Baitullah, summa halaqon cukur sapa ba'duhum, halaqon maknane nyukur, sapa ba'duhum sebagian mereka, wa qassara lan mendekaken rambut sapa ba'duhum sebagian mereka. Dados teng ngimpine jeneng Nabi niku lagi tawaf sareng para sahabat teng Baitullah. Lantas mereka bertawaf sa'i, lajeng mereka cukur rambut. Ana sing melontos, ana mung sing sekedar kosor. Kosor niku maknane mendeki. Mulane mangke yen panjenengan haji atau tawaf niku lamun tahallul, ngaten nggih, lamun tahallul niku saene ya plontos kabeh. Nang kono donga sih, ana ya Allah jadikan setiap helai rambut saya merupakan satu wujud kebaikan untuk kami sekaligus penghapus dari setiap helai rambut kami. Engkau hapuskan setiap keburukan-keburukan kami. Nah, saya kising wong botak prim. Nggih. Berarti wong Islam dosane wong botak. Nggih, niku. Jeung Nabi ngimpine niku. Lagi sareng para sahabat tawaf teng Baitullah, lajeng sa'i, lajeng diakhiri dengan halaqa ba'duhum wa qassara ba'duhum. Sebagian mereka para sahabat ana sing lagi motong rambut, ana sing mung mendeki mawon. Nggih, kula biasanya ya umroh pertama sekedar gunting lah, ora ketang pira. Mangke umroh terakhir kula biasanya tembik lontos ngaten niku. Nggih, karena kadang-kadang orang menangi gunting sili-silian, engko kesuwe jamaah wis kesel. Dados wis pokoke teleng-teleng wis rampung sing penting nggih syarat mau. Niki nang mimpine Kanjeng Nabi, mereka dakhala Makkah wa ashabu wa tafu bil bait. Nang mimpine Kanjeng Nabi memasuki kota Makkah bareng para sahabat lantas tawaf teng Baitullah. Fa haddatsa mongko nuli cerita sapa Kanjeng Nabi biha kelawan mimpine. Esuke Kanjeng Nabi cerita maring para sahabat. Fa farihu mongko padha seneng sapa para sahabat, wastabsyaru lan padha bungah. Falamma kharaja mongko nalikane medal sapa Kanjeng Nabi ilal Hudaybiyah marang Hudaybiyah ma'as sahabati sartane para sahabat wasaddalan ngalang-alangi hu ing Rasulullah sapa al musyrikuna wong-wong musyrik ad-dukhuli Makkah saking mlebu kota Makkah. Wa waqa'alan terjadilah opo mawako akan terjadi min qadiyatis sulhi saking perkara perdamaian perjanjian Hudaybiyah. Irtaba mongko dadi ragu sapa al munafiquna wong-wong munafik. Nang impine Kanjeng Nabi mlebu Mekah tawaf tahallul. Lah kok barang mangkat ning Mekah diadab. Lah niki sing dimaksud ujian rimet Kanjeng Nabi. Jare ngimpine jenengan wahyu. Ini ujian. Mula nang kono irtabal munafikun. Wong-wong sing munafik punya jiwa nifak, mereka lantas jadi ragu. Datang nopo sing disampaikan oleh Kanjeng berkait dengan mimpi ini mau.
Sedulur nyong wis ngimpi esok kita bisa mlebu nang kota Mekah. Nang ngimpine kita tawaf. Niki kan ujian juga ke Kanjeng Nabi. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong-wong munafik. Wallahi demi Allah, ma halakna ora bakal cukur sapa kita. Wala qasarna lan ora bakal pendekaken rambut sapa kita. Wala ra'ainal baita sebab kita ora weruh ing Baitullah. Nang kono para sahabat sing jiwa nifak lantas mutu yen kaya kowe kami gak akan tahallul, kami gak akan potong rambut, wong nyatane kita weruh Ka'bah beru. Niki wong-wong munafik sumpah ora bakalan cukup. Fa aina hiya ru'ya, lantas di mana mimpi itu? Fa aina mongko ing endi hiya ru'ya itu mimpi? Di mana kebenaran mimpine panjenengan? Wa waqa'alan terjadi fi nufusi ba'dil muslimin ing dalam atine sebagian umat Islam apa syai'un sesuatu gejolak fanazalat mongko temurun ayat laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haq. Niki jawabane Gusti ngaten. Saat niku terjadi gejolak luar biasa. Nggih, para sahabat-sahabat sing imane lemah, langkung-langkung ketempelan sifat nifak dadi ragu. Datang apa sing diaturaken dari Kanjeng Nabi masalah mimpi. Maka lantas turun ayat 27. Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Laniku sungguh telah Allah tunjukkan kepada Rasulnya mimpi yang benar. Fa'alama mongko paring ngerti sapa Allah Ta'ala anna ru'ya rasulihi ing sak temene mimpine Rasulullah iku hakun nyata. Lewat ayat ini Allah akan tunjukkan bahwa mimpine Kanjeng Nabi pasti akan terwujud. Wa annahu lan satamene Rasulullah iku lam yakdzib. Rasulullah ora goro fima ing dalem apa ro'a kang mimpi sapa Rasulullah. Walakinnau tetapine laisa ora ana fir ru'ya ing dalem mimpi anna usak temene Rasul iku yadkhulu mlebuha ing kota Mekah amasitin ing dalam tahun ke-6 minal hijrati saking hijrah. Para sederek, untungnya jeneng Nabi pas nyampe nang mimpine orang ngomong bahwa kita akan masuk kota Mekah pada tahun 6 Hijriah. Mboten ngomong atus niku untungnya. Peristiwa Hudaybiyah terjadi pada tahun 6 Hijri. Ngaten lho, artosipun berkait dengan waktu kapan lebune masih dirahasiakan dari Gusti. Jeung Nabi mung matur bahwa kula ngimpi sareng kali panjenengan mlebu kota Mekah dan kita tawaf. Tapi jeung Nabi ora matur kapan waktune niku. Wa inna ma'arahu tetapi Allah meruhaken Kanjeng Nabi mujarrada suratid dukhul mung ing bentuke mlebu. Jeung Nabi mengaturaken bahwa kita kapanpun saat akan masuk kota Mekah dan kita akan bisa tawaf di Baitullah. Wa qad haqqaqa lan teman-teman membuktikan sapa Allah lahu marang Rasulullah apa dalika mengkono-mengkono mlebu Mekah ba'da amin ing dalam sakwise setahun. Niki para sederek berkait dengan cita-cita. Orang mesti kula jenengan donga saiki esuk kelakon.
Dina mboten mungkin minggu depan, mungkin bulan depan, mungkin tahun ngaten niku. Sing penting kula jenengan sampun bosen ikhtiar lan donga maring Gusti. Nawaitu kan semua itu untuk ibadah. Wondene kapan Gusti Allah naik? Wondene wujud apa Gusti Allah panaine niku wilayahe Gusti aja ngarani. Wong Gusti Allah dikompas. Nggih. Fadzalika monggo hal itu iku kauluhu dawe Allah taala la tadkhulannal masjidal harama insyaallah. Niki kalimat sungguh kamu Muhammad akan masuk ke dalam Masjidil Haram insyaallah kalau memang Allah menghendaki. Aila tadkhulanna tegese yakti ana lam taukid maning teng niku. Sungguh Muhammad kamu akan masuk anta yosiro Muhammad wa ashabu lan sahabat-sahabate sira al masjidal harama ing dalem Masjidil Haram bi masyiatillah kelawan kersane Gusti. Wondene kapane tunggu saja tanggal melebete dengan cara apa? Apakah dengan cara peperangan? Apakah dengan kekerasan? Aminina muhallikin. Ada kalimat aminin. Kamu Muhammad dan para sahabatmu dari Gusti Allah bakal bisa mlebu maring Masjidil Haram aminin dengan aman, muhallikin dengan mencukur rambut nantinya, bertahallul aja khawatir Muhammad. Muhallikina kalian nyukur sira kabeh ru'usakum ing sirahe sira kabeh wa muqassirina lan mendekaken rambut. Aitat fuluna tegese bakal mlebu sira kabeh ha ing kota Mekah aminina hale aman minal aduwi saking musuh. Tukduna bakal nglakoni sira kabeh manasikal umrah ing ibadah umrah summa yakhluqu nuli nyukur sapa ba'dukum sebagian sira kabeh roksahu ing sirai wa yuqassiru lan mendekaken ba'dun sapa sebagian liyane. La takhafuna ora wedi ora khawatir sapa sira kabeh. Di situ kalian nanti akan masuk dengan aman, tidak ada rasa takut sedikit pun. Ai ghairu khaifin tegese ora wong-wong kang khawatir wedi walaisa lan ora ana fihi ing dalem kono apa takrarun pengulangan li anal murada krana sak temene kang dikarepaken amini hale aman waqta dukhulikum ing dalem waktu mlebune sira kabeh wa halal muksi lan nalikane manggon wa halal khuruj lan nalikane metu. Para sederek nang kono Gusti Allah nganggo kalimat aminin la takhafun sira kabeh bakal bisa mlebu ning tanah haram ning Makkah nang Masjidil Haram aman mlebune aman manggone aman balike. Coba bayangkan lamun ketika perjanjian Hudaybiyah Rasulullah memaksakan diri untuk masuk ke kota Mekah. Apa yang terjadi kira-kira? Melebune ya masyaqqat, repot, ibadah yang mungkin
Ibadah kalau diawasi, diintek kan kayak mau ibadah nang perang ya. Balik ya bingung, jangan-jangan kok dia ada ngaten loh. Tapi sebab isana perjanjian Hudaybiyah, maka masuk dengan aman, ibadah pun nyaman, pulang juga dengan mulo keterangan haji para rawuh teng kalimat walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Nang kono ana bahasa mampu. Termasuk syarat mampu adalah aman dalam perjalanan. Lagi kira-kira anane corona bisa ora jadi alasan haji sementara orang wajib. Karena ndak aman. Lamun bicara hukum ngaten lho. Karena yang dimaksud mampu niku mboten sekedar mampu secara materi, tapi juga mampu dalam perjalanan, mampu dalam penempatan. Kira-kira bahaya enggak? Ngaten lho. Niki bisa menggugurkan hukum. Al-hukmu yajuru ala illati. Hukum itu berlaku sesuai dengan alasan. Ngaten niku. Nih, tapi ya melas wis ngenteni 2 tahun. Ngaten nggih kali gane ya ngaten iki. Mulane sing dadi daftar kubu ya saya mundur. Nggih. Dongane loh kok wis mrene mati. Jadi ulah kowe. Ya jus pokoke mangkat kabeh. Allahumma aman lebune, aman manggone, aman nalika metune saking kota Mekah. Fa'alima ma lam ta'lamu, fa'alima mongko ngerti sapa Allah. Ma ing barang lam ta'lamu kang ora ngerti sapa sira kabeh. Allah Maha tahu terhadap apa yang kalian semuanya tidak tahu. Ai alima, fa'alima mongko ngerti sapa Allah. Ma ing sesuatu fisulhi kang ana ing dalam perdamaian minal hikmati rupane hikmah wal khairi lan kebagusan wal maslahati lan kebaikan lakum kanggo sira kabeh. Allah Maha tahu dari perjanjian Hudaybiyah mau Gusti Allah kang langkung ngertos apa kang dadi hikmahe, napa kebaikan yang ada di dalamnya. Lam ta'lamu kang ora ngerti sira kabeh. Antum yo sira kabeh. Jenengan kabeh ora ngerti Allah merahasiakan apa di balik perjanjian Hudaybiyah. Qala Ibnu Jazi, dawuh sapa Imam Ibnu Jazi, yuridu ngarepaken sapa Allah ma ing barang qaddara kang nentuaken sapa Allah ing ma min duhuril islami rupane muncule Islam fitil kal muddati ing dalam tahun iku. Jarene Imam Ibnu Jazi pada tahun 6 Hijriah, walaupun secara zahir perjanjian Hudaybiyah itu sesuatu yang pahit, tapi bersamaan itu Allah menghendaki munculnya berkembangnya Islam, baik di Madinah maupun di negara-negara tetangga. Idharul Islam. Fa innahu mongko satemene lama in aqoda nalikane dimulai apa asulhu perdamaian wartafaat lan memuncak apa al-harbu peperangan rohiba mongko demen sapa annasu manungsa fil islami marang Islam. Secara tidak langsung mulai saat adanya perjanjian Hudaybiyah, maka disitulah perang diangkat, maksudnya dicabut. Tidak ada permusuhan. Otomatis wong-wong lantas mulai tertarik maring Islam. Bahwa Islam itu bukan agama keras. Paham no?
Nyatanya dijak gawe ya, selagi itu bukan wilayah akidah. Nek wilayah akidah ya tetap lakum dinukul waliyati. Nggih kados rayuane wong-wong kafir Quraisy awal. Wis Muhammad, kita bareng-bareng bae wis ibadah. Engko nyong ya melu sembahyang, tapi engko yen maring dina minggu ya pun maring nyong ngoten iku. Turun surat Al-Kahfi. Fakana monggo ana sapa Rasulullah fi ghazwatil Hudaybiyah. Ing dalam perang Hudaybiyah iku fi alfin wa arba'u mi'atin, iku ing dalam 1400 pasukan. Wa ghazalan perang sapa Nabi ghazwatal fathi ing perang al-fath ba'da sawise Hudaybiyah bi amaini ing 2 tahun. Saat itu tidak terjadi perang, tapi perangnya terjadi 2 tahun kemudian. Nabi dengan 10.000 pasukan. Tapi perang memiliki maksudnya show office, duduk kontak fisik. Ngaten loh, duduk kontak fisik. Tapi perang dalam arti apa? Saling menunjukkan kapasitas, kuantitas umat. Ngaten loh. Jeng Nabi mampu menunjukkan kebesaran Islam dengan bertambahnya umat 10.000 2 tahun berikutnya. Faja'ala mongkon dadekaken sapa Allah min duni dalika saking sadurunge iku fathan qariba ing kemenangan kang parek. Ai faja'ala tegese mongkon dadekaken sapa Allah qabla dalika ing dalam sadurunge iku fathan ing kemenangan ajilan kang parek lakun kanggo sira kabeh. Wa huwa utawi kemenangan kang parek mau iku sulhul Hudaybiyah, perdamaian Hudaybiyah. Gusti Allah nang kono menjadikan perdamaian Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah merupakan isyarat kemenangan yang dekat. Fathan qariba wa sumiyalan diarani apa suluh perdamaian mau fathan ing kemenangan. Kenapa? Tembe perdamaian kok wis diarani kemenangan. Lima tarattaba krana perkara kang tersusun alai ngatasé minal atharil jamilati, rupane tinggalan bekas-bekas kang gede, wal awaqi bilang dampak alhamidah kang bagus, kang positif. Kenapa perjanjian Hudaybiyah ini dikatakan oleh Allah fathan qariba, kemenangan yang dekat. Tembe perdamaian bae wis diarani menang. Ngoten lho. Sebab engko dampak dari perdamaian itulah muncul kebaikan yang luar biasa. Berkembangnya Islam, masuknya Rasulullah dengan aman beserta para sahabat ke kota Mekah dan lain sebagainya. Niki sigarane kemenangan awal. Walihadalan krono iki rawan cerita akan sapa Imam Al-Bukhari anil Barra saking sahabat Al-Barra radhiyallahu anhu. Ta'uduna ngetung-ngetung sira ngarani antum ya sira kabeh al-fatha ing kemenangan, fatha Makkah ing namung fathu Mekah. Para sederek, jarene Imam Bukhari ngata selama ini panjenengan kabeh ngarani kemenangan hanya saat Nabi mlebu ing Mekah 1 tahun berikut. Padahal saat perjanjian Hudaybiyah hakikate Nabi wis meraih kemenangan maksudnya. Wa qad kana lan teman-teman ono apa fathul Makkah, terbukane kota Mekah iku fathan kemenangan. Wa nahnu utawi kita iku na'uddu ngarani al-fatha ing kemenangan
iku bai'atar ridwan ing bai'at ridwan yaumal Hudaybiyah ing dina Hudaybiyah. Jare panjenengan kemenangan itu saat masuk kota Mekah, Fathu Mekah. Tapi menurut kami, jare Imam Al-Barra yang diriwayatkan Imam Bukhari, justru kemenangan yang hakiki adalah saat pengambilan sumpah bai'at ridwan. Itu kemenangan yang sebenarnya. Sebab nakono teruji sih sing taat sama, ngaten kan? Itu kemenangan yang hakiki. Pun dari 1 tahun kemudian Rasulullah dan para sahabat 10.000 masuk ke kota Mekah. Kowe kan dampak. Ngaten lho, nulis aman. Wong memang perjanjiannya pun angsa, berarti bukan sebuah kemenangan. Jarene Imam Al-Barra. Walaupun mayoritas mengatakan kemenangan itu ya Fathu Mekah, tapi jare Imam Al-Barra kemenangan yang hakiki yaitu saat umat Islam diambil bai'at ridwan. Siap taat, siap. Nah itu kemenangan. Tapi ketika ditakoni siap taat melentong, kalah berarti. Ngaten lho, otomatis ado saking rahmate Gusti. Walladzi arsala rasulahu al-Fatihah. Ya Fatahu ya Iftahana futuhal alimin fa inna
ta'ala futuhal mansuri fa'inna khairun nasirin ya fatahu ifta'ala futuh as-syadiri fa'inna khairun nasirin subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu